Ayo. Nggih. Ya iki niki pancen budaya. Iki nyuwun berkahe sing kepareng lenggah, nggih. Kyai Ageng. Ki darang sapana lan Nyai Ageng sapira, nggih. Burung ditabuhi kok. Kali lancang urung dikai gendengnya ada orang ada sih re trunyu kaya truwelu gue nah lugo kaya mau nah dalam nah warang gono salah jengibun ngongkong duk diaturi pinara ono kiri kota ye dondong apa salah iki sinden wae gentro. Ya sinden no, kenapa sakane kowe genayune kaya ngono kok. Selamat malam, Bu Santi. Mesem iki lho. Kok biasa itu. Pawone kok pawon dapur. Selamat malam, Mbak Ayu. Nggih, milih sing dalu, Yong. Larune dilemayu ora iso mingkem aku. Iya. Nggih. Suwarane ini wis ping pira? Ampun kaping kalih, Yung. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pisanan nenggon ngendi? Pisanan wonten ngajengan mriku. Oh, kedua wonten mriki. Pendopo mriki. Iya. Piye, Mbak, rasane atimu? Alhamdulillah. Senang? Nggih, biasa. Loh. Kok biasa iki lho, kok ora lega ke sinten kon. Maksudnya biasa kalau senang begitu. Oh, senang itu biasa. Tuh, bahasa Indonesia. Iya. Iya, maksud saya itu remen. Oh, remen nggih. Remen nggih. Wong menawa sing supe, ayo. Nggih. Namine sapa asmane? Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu sedayanipun. Kula menika Eka Prihatiningsih. Mbak Eka Prihatiningsih. Pi dalem saka ngendi? Kok tanganmu ki rasa karo ngatung ngono apa to jane? Kok biasa itu? Maksudnya karo membawakan gerak dan lagu ngeten iki. Terus tangannya ikut bergerak. Ya. Eka Prihatin Ningsih. Nggih, menika kula saking Sragen, Yung. Oh, saka Sragen. Saking Sragen. Tepate ngendi Sragene? Sragenipun menika kula Sukodono. Suka seneng dono weweh. Suka seneng dono weweh. Tegese panjenengan iki waranggana sing saka Sukodono iki lomo. Ya ta? Alhamdulillah menika kula lomo. Hmm. Lomo iki apa sih? Nek ora duwe bendo apa sing diwehke? Lomo nek ana bendo ya sing didongakne, sing diwehne ya donga ta ya. Oh, donga. Donga. Ora iso meh apa-apa ya isone donga lek ya wis melu seneng ta ya. Nggih, heeh. Wong donga iki ya itu pahala kok. Sing didongakke itu pahala, sing dongakke ya itu pahala. Untuk pahala. Ya. Loh, Eka wis kelas pira saiki? Kuliah nang endi? Alhamdulillah menika wonten pasinaon isi Surakarta. Isi Surakarta semester pira? Isi Surakarta menika sampun semester 7 menika ya. Iya nih rasa karung getah anu kira. Nggih. Lu 7 menurut kaya. Semangat cek semangat. Oh iya. Semester 7. Jurusan apa Mbak Cantik? Halah cantik nih. Semester 7 menika kula semester 7 jurusanipun kerawitan. Kerawitan. Karawitan ora kera nek kera iki gethek. Karawitan. Nah, ngono. Kerawitan ya. Nggih. Iki ana sing ngersake gubuk asmara. Mboten sing jake gubuk asmara. Ayo, ditembangke dibawani sik. Nggih. Ngicipi swantene nduk e Kang. Nggih, dicipi. Bar dicipi terus dipripun. Ya dicipi ya dimirengke no. Nggih.